banget. Sih mas, naik kamera jatuh. Jum jum rainek. Kamera jahat labemu niki mumpung ngono saya mlebu YouTube kan wong ngisor tok sing tukang parkir kerajaan gak mlebu YouTube. Iya ben terkenal, maksud sing terkenal mu karo kok imah. Mlebu YouTube. Iki rek bayaran kok. Ya sing bayaran reporter ya goblok kem lho. Saya tapi sing kucing. BK. Opo sih?